ning bulan rajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat gawa gendeng tresno banyu bengawan sinar cahya ning bulan resewunian aliran buka kenangan garing saking nopo mau besar ono ing taman curug taman indah kota Solo taman kreasi modolan mudi sing tua-tua welinge jangan dilali Ora tuan rumah ngono muni tuan rumah ning kutha Solo modolan mudi ning taman curug ning pinggir Bengawan Solo modolan mudi awan lan bengi suka-suka nanging aja ikat janji cahyaning bulan rajang pucuk ing cemara sasat gawa gendeng tresno banyu bengawan sinar cahya ning bulan resewunian aliran buka kenangan ngersake nopo mung sarta ana ing taman curug taman indah kota Solo papan kreasi modolan mudi sing tua-tua welingi jangan dilali welingi jangan dilali wih atik do maju leh Bu ning kono pentong ya iya ning ya alhamdulillah wih lakon bengi iki sing njaluki janjane sapa Bu lakone tek kaya lakon pas sedekah buminan ngono kae Lah iya, Mbak. Lah iya. Biasane kanggo awan-awan lho. cepet bayi kaget aku. Piye kok kaget ana apa to, Mbak? Rumangsaku nek penampakan. Jo ngono, Mbak. Rumangsaku ndek awan ora ana sing model ngene iki kok Masak lah. Tenan. Tenan. Iya. Aku menawa kari ning guri mang. Ya ora. Duan malam. Iku lagu deh piye? Kayak diler wedok ta, mau bar Mbak Aterna apa reng? Ora, Mbak. Karo dulure wedok Sinor Wedi kok ngono. Ya dilamperno karo mamase ngono iku mau ta ya. Ya. Heeh. Alhamdulillah. Wah, wayah mban metu segane mlebu. Wayah mban mlebu segone entek resi dak ya. Pinter ancen sing ngalong, sing mendarat lah ya pinter akale dikekno. Lah iku mang apa? Wayah mbane metu segone tagake dilebokno. Bisa tenang ae, Mbak. Kok mblusuk dhewe rono. Mblusuk dhewe rono ning ndi? Ane pawone iku aku. Mblusuk ning pawon omahe duawane ra karuan kok. Iya, iya, Mbak. Engko nek malah keliru mblusuk ning kamare malah cilaka. Nggih, niki acarane hitanan. Nah, Dik sapa mau ya sing disunatno? Sapa, Bu? Dik Sing Febi. banter arep, Bek. Dik Pepi. Ya Pepi rak Pepi ngono kok karo tonggon kowe leh. Kok iso. Sing duwe gawe wedok mang sing tak rias endi leh cah. Bangsa udane teko kok terus mlebu ning jero kamar ae. Iso. Iya. Nggih, selamat kagem Dik Pepi, muga dadi bocah sing saleh-salehah, dadi bocah sing ngabekti marang wong tuwa, dadi bocah sing ngabekti marang nusa bangsa lan agama. Amin. Insyaallah sok bakale bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Nggih, Mbak.
Amin. Bancakane wis diingi aja oman amin terus kowe kok iso. Lah mudine kari. Lah iya. Kari kene. Ya langsung aja kita goyang kembali untuk menghibur suasana pada malam hari ini. Nggih. Tak kasih ada campur sarinan dulu. Apa, Say. Mbak? Ada esem lan guyumu. Oke. Ki mau titipannya Mbak Musri. Heeh, Mbak. Heeh. Jarene sing duwe Duwe omah omah. pingine diesemi karo diguyoni. Lah, ngono, Mbak. Mula iki sing ning ndur panggung ya ngono. Iya, Aja Mbak. do ngantuk perkara kodanane kok kaya tauge kurang siraman lho, Nduk. Ayo mesem sithik, Cah. Nah, ini lho. Aceh. Ah, sing tengah. Walah. Anyaran iki lho. Lah kowe ya ngono, Nduk. Piye? Sedina sewengi ra gelem turu are. Ketoprak anyaran ora gelem turu perkara suwenengen. Senengen, Mbak. Iya, layak ning ndur panggung kok ngene-ngene terus kok. Ripate kari 5 watt lho. Iya lah, mesem ngono Nduk. Wah nek ngene medeni wong Nduk, aja ngono. Ayo, engko nek ngantuk kok digotong kancam bareng-bareng diblebokno omah lho. Ayo, semoga saya tembang ada esem lan guyumu. Lewo Mania. Edi Mahesa, Wahyu Manggoro, goyang dong Kang Ian. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandingku. Yeah.
Iya, permintaane wis tak turuti. Iya. Lho terus metu mbak lho. Walah, sing metu sing ndi kowe kok iso. Lah kok ping-ping kae. Lah ya abang-abang kok terus metu le cah-cah. Abang apa ping, Nduk? Ping mbak. Aku nek peteng-petengan rapati cethok, Nduk. Saiki kok nyuloi ning peteng-petengan terus sih ndak lha apa ngono kok iso. Asal mbok anggap kodhok api ya lah mbok sulah-sulah terus ae. Nah, ya pe abang-abang kok terus mbok incar sing mbok incar janjane sing bagian ndi? Lho ya ning isor. Bolongan iki sing mbok incar. Ya wis sing ombu-ombu lah iki lho sing incar kok iso. Bolongan ombu sing ndi? Iki lho rok, Nduk. Rok. Iya. Rok iki bolongane ombu, nek ora ombu ora iso dileboni. Ngono. Nek celana ya ciut. Oke, satembang esem lan guyumu niki spesial buat keluarga besar tuan rumah sampun. Langsung aja kita goyang kembali satu artis Ngawahi Manggolo. Coba tak panggilin. Ada diajeng Menyok. Menyok. Iya. Yuk, rada maju sithik. Nggih, Mbak. Iya. Seret maju sithik, senyum diperlebar. Garing ngono. Mie dicekeli. Wis tak cekeli, Mbak. Rada ado sithik. Ben bibirnya yang seksi kelihatan. Iya. Nggih, Mbak. Oke, say. Oke, lagune Mbak. apa? Diaturi campur sarinan. Campur sarinan. Ngopo lagune, Nduk? Tembang rindu. Tembang rindu. Yes, tembang rindu lagune. Nggih, Mbak. Saiki Jokono tembang rindu, tembang kangen karo tembang tresno ora kanggo ya, Nduk. Ngono ya, Nduk. Ora, Mbak, ndek awan metu ngono. Endi sing metu? Metu diluk ngono. Nah ya metu diluk perkara ana wong gedhe-gedhe kudu guyu ngono kok iso. Perkara sing duwe gawe ra umum kok tamune saka Malaysia tuh ya, Mbak. Wong gedhe-gedhe telu aku nganti kaget. Papat mau, Mbak. Papat sing sitok rada cilik sing gedhe-gedhe kan telu, Nduk. Aku nganti kaget tok, Nduk. Kagete piye, Mbak? Lho wong kok wireng-wireng gedhe-gedhe ngene iki saka ndi ngono lho. Barang tak takoki dari mana, Tuan? Malaysia. Iso Jawa bareng ya, Mbak? Yo, ngono lah aku kaget lho Malaysia iso basa Jawa. Iya. Tak kira ora mudeng basa Jawa ya, Mbak? Tak kira ora mudeng basa Jawa ape tak godhong ngono lho, Nduk batenku. Mbok godhong piye maksude? Ya sampe tak godhong. Wis ora ana wonge kok mbok takokno. Ah iya. Monggo Mas Ari. Mangga ana wonge ya. Oke, satembang ada Tembang rindu. Tembang rindu, Mas. Yuk. Berangkat. Ya. Masih bersama dengan Wahyu Manggolo. Sembrol Rese. Asik. Tembang rindu, Mas. Lambemu. Wahyu Manggolo bersama pasukan HA. Sata puter saben kangen marang esemu. Ono suaramu nembang lagu kesayanganmu. Gugah rinduku semono ketali tresnomu. Eling nalika kowe nembang lewat gitar ungkap sayang. Semono gawe kangen-kangenan nalika isih sesandingan. Eling nebiyen kowe nembang semono gawe ungkap sayang. Saiki mong kari angen-angen tresnomu mong dadi kenangan. Semprol Rese. Happy day, Mas. Happy day, Mas. Kadonya nanti menyusul, Mas. Kado rindu buat kamu, Mas. Sita simpen tembang rindu ning hatiku.
mantap sekali. Mantap, Mbak. Iya. Oke, say. Sekarang giliran si kecil-kecil. Kecil-kecil sing ndi? Pasukan Teletubbies kecil-kecilnya bersama Indah Kalola maju. Indah Kalola say. Rene Nduk Cahayu. Nggih, Mbak. Monggo sayang, apa lagune, say? Diaturi Suketeki ya, Mbak. Loh, ya. Lagune wis lali tukang orjene Suketeki. Lali, Mas. Iya, lali. Iya. Aja lunglai kowe. Dalem. Oke, dalem sayangku. Aduh. Iki mang sing digawe mang tak kudungi iki adike no. Oke. Yuk, say. Ini dapat bonus, say. Wah, kadonya kecil-kecil tapi dikasih aksesoris kipas-kipasan bareng. Iya. Iya, Nduk, elon-elon, Nduk. Sayang, sabar hati-hati. Aku nek buka ora tau banter-banter mesti elon-elon, Nduk. Nek banter mundak apa, Mbak? Banter mundak kaget aku. Pelan tapi pasti gitu loh. Iya. Oke, say. Walah pelane, Mbak. Ai. Nyasai. Oke. Iya, say. Saya rumah sam sayang apa piye? Napa, Mbak? Saya ku Saitoni Rojim kowe. Astagfirullah, pas aku tak sayang ngono lah. Nah, halah kok kena nemen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari keluarga besar Bunda Caca Vika, kancaku pecebuk iki. Dan tuan rumah minta lagune sebagai berikut. Lho kok 18 lagu iki bare dak Sak kaset dhewe kok, Mbak. Mbak. Ngepajar iki. Iso. Tembang Tresna Dermaga Cinta Dinding Kaca Birunya Cinta Satu Hati Kimcil Kepolen Talining Asmoro Tutuping Wirang Ada Gajah di Balik Batu Tresna Waranggono Tumhiho Hanya Satu Kanggo Riko Kelayong-layong Sayang 2 Jaena Oplosan Terus nomor 18 mohon dituruti kalau enggak titik lu lagune kok ono ngene barang. Sing nomor 18 iki lho nek sing 17 ngono lho Lagu anyar nawa kok, Mbak? Sing nomor 18 iki lagune judule kok mohon Lagune sing pripun le, Mbak? Kalau enggak titik lagune Lagu tukang orjene titik-titik iso tukang piye, orjene Mbak? iso ta ora iki cah. Wah, mateng aku. Iso, mohon dituruti kalau enggak dituruti titik lagune judule iku ya Mas, engko diputer cung ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Keluarkan apa Dok? Ayo gampang. Oh, tuku kaset Wahyu Manggolo khusus sing ban-ban kok lagune sitok-sitok kumpulno ono kabeh ning kene ya. Engko kongon ngedit tukang syuting wis ning kono. Engko editno Yan. Nah, rada maju. Keluarkan terbaru koleksi dari Wahyu Manggolo. Lagune Tresna Waranggono. Lali panjake. Lali, tembang Tresna nek ngono. Aku kok kleru terus ya, Mbak ya? Andane kowe Kandhani cah cilik iki kleru ada ora. Ora gumun. Ora gumun. Tak pilihno lagu sing penak sae. Napa, Mbak? Sarangan ya sae. Iya. Kaya di awan ngene iki lho sae. Nggih, sarangan Guadang Sego ngono kok, Mbak? Enggak. Maksudnya di awan iku ana nyanyi judulnya kok sarangan ngono ya. Kowe not sarangan Mas, tabah Mas. Heh. Lah ngarepe apa, Nduk? Ya nek ngono kowe sing nyanyi rono. Iso. Nana Nduk, Cahayu. Cah cilik iku aja ndombok ngono. Ayo, sarangan Mas. Aja nganggo tangise nangis tenan kok. Iso. Wis ora, Mbak. Ya, ayo ngen. Cah iki nek nangis neng-nengane gampang, angger tak mik ngono wis meneng ayo. Ambok emik ora metulah ya wis pokoke ben diotot-otot lah. Iya. Wis, andane wong tuwa ya ngono iku. Anakake ya mbok iku kudu ngemiki anake barang, Nduk. Ayo, Mas. Ora ono molor. Mas Sam karet tapi kok molor iku. Lah anake akeh kok, Mbak. Asik. Sik meme. Yo. Sarangan kang dadi saksi nalikane jaman semono. Jangan. Ning kono Liwat-liwat.
aku bisa apa Masih kejaba rontoning dodo Lokomu ibarate eloku
boleh dilanjut bisa. Mbak, bisa. Mergo permintaannya banyak sekali. Banyak sekali. Nggih, tadi atensinya mana, say? Ayo Cin, sing tak uwel-wel mang Cin, lagune 18 mang Cin. Nah, 17 ngono, Mbak. 18 Wendo. 18 tekan apa Ya ya? tekan iki mau sing isor pol mohon dipenuhi kalau enggak titik kok isa. Satu artisnya Wahyu Manggala. Sing ndi, Mbak? Cilian apa gede? Cilian ya. Nah, sing ndi? Dek Musri. Dek Musri. Ayo Sri. Tak jenakno Musri kowe nambahno terus saiki tak lejengen ndek ngibar tak bancaki ya, Nduk. Nggih, Mi. Kok nggih iku jenenge sapa saiki? Hari menti. Lah iya pinter. Ayo entis mentis. Are mentis. Dijenakno mentis kok pacaan gak lilo lho, Nduk. Ayo. Ayo. Aja lungles sakake, Nduk. Saiki wis rada keker sithik ae. Jok tak openi mangan-mangan terus kok, Nduk. Iya, lagune kowe milih dhewe, Ngger, Cahayu. Iki jalukane dulurem dhewe ya, Ngger. Turuti, Nduk. Ayo. Wis, maca aja kesuwen. Diaturi. Birunya cintamu. Oh, wow. Dangdutan say. Nggih. Birunya cinta gorene. Nah, layang-layang tok ape mbok nggopo. Satembang birunya cinta. Yeah. Biru nentek cintanya hilang ya, Nduk. Iku nek cah saiki, Ngger. Aku ora mudeng, Mi. Ora mudeng aku. Alah. Ora mudeng ancen kowe cek cilik. Urung pati tata wong prawan 16 tahun kowe wis dibradat karo cah iku. Aja buka wati ya, Mi. Aja buka wati. Buka wati wong cah saiki kandhane 16 tahun ngono wis diindik-indiki Joko kok iso. Lan ono kancane kok, Mi. Sapa, Nduk? Kae pojokan. Perawan cah iko semerot nanging. Ayo. Oke, say, satembang birunya cinta, birune entek, cintanya hilang. Yuk monggo. Meskipun sekian lama telah terpendam rasa cinta. Kalau ketemu nih Pak, mesem guyu ayo. Aku takkan merubah birunya cinta kita. Percayalah kasih, ku puisikan namamu. Simpan jadi nyanyian, ku ukir kemesraan di dalam impianku, tanda kasih. Birunya cinta kita berdua, semoga abadi seperti birunya langit. Hatiku pasti, hatimu jua. Biarlah bersama di dalam suka, di dalam duka, berdua kita bahagia.
abadi nyanyian ku ukir kemesraan di dalam impianku tanda kasih birunya cinta kita berdua semoga abadi seperti birunya langit hatiku pasti hatimu dua biarlah bersama di dalam suka di dalam duka berdua kita bahagia birunya cinta kita berdua semoga abadi seperti birunya langit hatiku pasti hatimu jua biarlah bersama di dalam suka di dalam duka berdua kita bahagia. Mulane mangan sing akeh engko nek bareng-bareng ya nduk. Nah, jangane sedep sing duwe gawe pinter nek golek tukang masak. Iya, Mbak. Tukang adange ya ngono. Piye? Berase ya pulen putih nduk, sing tukang adang pinter mususi balik resikan. Sing tukang masak saya-saya. Jangane santen sedep. Nek sayang sithik kok asine ra umum lah yo Masa lah, Mbak? kok iso he? Menan yo Nduk. pas ngono kok, Mbak. Nek kanggone kowe kok iso, aku wis ora duwe asin blas lho, Nduk, kok iso. Ini tadi satu penampilan dari Jeng Musri Mentis. Mentis. Iya, birunya cinta. Birunya Cah saiki cinta. anggere ana lagu pilihan ngono sing dipilih mesti birunya cinta. Gini ya, Mbak. Ya iku mang. Perkara roh biru-biru terus do ndagaginan. Sesuk nek Asline birune, ora perkara sesuk iku. nek birune wis kadung entek cintane ya ilang. Oke, say, lanjut. Oke. Nah, iki mau penampilannya cah cilik-cilik wis do maju. Cilik. Nah, iki J1, Nduk. Iya. Cilikan anyar lah, anget-anget ragi rong dino Anyaran. sayang. Ayo. Ayo iki dijenakno sapa iki? Ayo Nduk. Ini sesuk urung tak jenakno sesuk ae. Nah, kowe ditunggoni Pak Am, Nduk. Niki asli saking Dang Kluthuk kali nanas. Dalem? Mak aku mbok kon medun mak banget. Ya Allah, terus lagune apa, Mak? Orek-orek, lagune medun terus orek-orekan ngoten. Ora caping-caping gunung ta apa ngono, Mak? Apa, Mak? Jengglengno, lah ngono kok terus aku medun, Mak. Mak, kowe dina iki kok nganu Mak, ketok wayu leh, Mak. Walah ya. Duwe mbok wehno aku kabeh, Mak. Mbok wehno apa, Mak? Mak ngene iki aku ya seneng ya pikiran. Kok iso duwe mbok wehno karek koret-koretane bloko. Panjere 15 juta wis mbok kenakno mogol ndek nganane. Ngene iki aku dak kari nampa 1 juta, Mak. Kok iso? Oke, nggih. Iki ya, Mak, ben nyanyi sik sedelok ya, Mak, wis kadung maju saking ku ndak ngantuk, Mak. Cah iki anyaran lagi rong dino kok, Mak. Aja ngene, Nduk. Lah, ngene, Nduk. Degek sithik, Nger. Nah, niki tak perkenalkan karo piyayi kene, naminipun Dek Sinta, asli saking Dang Kluthuk Japah. Nggih, kali nanas. Iya, Sinta aja muni ngono. Ayo nek lunyu-lunyu lho, Nduk. Ayo Nger Cahayu umur 16 tahun tak pengen sekolah ngetoprak ae penak ya, Nduk ya. Ayo. Kowe sekolah SMA ragate entek akeh, engko pol-pole nek metu SMA aku yo ndang didedeki Joko ndang kawin kok iso. Nak ngene iki rak kerja entuk dhuwit 35 bendina lek-lek ya, Nduk. Ngono iku lho enak mangan ditoni karo sing duwe gawe lawuhe yo enak, segone yo dunak-dunakan. Aja lali kowe esuk nggo bokis kek nomak ning omah ya, Nduk. Lagune apa, Nger? Ih, kowe bingung. Bingung. Pilihan gorene Nduk, pilihan. Yes. Iya, pilihane aki Nduk karek 17 lagu. Birunya cinta wis dicorek. Kowe ape nyanyi apa, Nger? Iya, ono sayang, ono kelayung kanggo Riko, birunya cinta, tali ning asmara. Aki Nduk.
Jajan tresno wae, ora tulisan ta ora dah ta Sinta kok iso lem njingleng koyokan. Tembang tresno lagune. Oce. Iya. Siap-siap ngeden lho, Nduk. Nah, los suarane ya. Halo semuanya, selamat malam. Jajal dicek sound-check. Nah. Yes, ayo ben dekek sithik ngene. Nah, selamat malam semuanya. Selamat malam semuanya. Miki aja mbok tekek ngene, Nduk, gulune, Nduk, kok iso. Anyaran piye ya tak warai, Nduk, ben ketoke sangar no, penyanyi iki wah artise. Ngono. Nah, ngene lho, Nduk, nek nyekeli, Nduk ya. Sayang. Nah, mbok tekek ngene kok melarat metu suarane kok. Yuk, masuk maju sithik, Ger. Nah. Ya. Tembang tresno, yuk. Aje, dekek, Nduk. Lah, ngono lho, Nduk. Nek dekek ngene iki kan kok penggemaran sing ning Joko-Joko kan ora do ngantuk, Nduk. Lah, dekek ngene lho, ben do gak ngantuk. Nek mboke dekek ngono wis kadaluwarsa, Nduk, ora ono sing ngambus. Sapa, Nduk? Ya sing doyan paling-paling yo Yai Mogol tok iku, Nduk, liyane reneng. Ayo monggo, Mas. Ya tidak usah pakai lama, langsung aja Anda dengarkan satu penampilan dari Sinta, ada Tembang Tresno. Yuk. Ser, lah, selali, nah, ser, goyang dong. Oh ah,
Potongannya malah kayak calanang. Iya, Mbak, tau Mbak. Ojo kotok nemen-nemen ah, Nduk. Sinta Ugros. Lah wetekno piye, Nduk? Nduk wong anceno. Piye? Anceno yo Sinta wis bocah piye yo, Nduk? Wong bocah prawan semengit. Ning golongan bocah teges yo Sinta lho, Nduk. Kowe iku lho ora tek gelem kaya Sinta. Piye, Mbak? Ning omah ngewangi ngarit pakane yo gelem. Ayo ngewangi ngeruit teletong sapi pakane yo gelem. Kowe kok iso ning sawah ngirim lah yo gelem yo, Nduk ya. Ngono kuwi wis ketara. Prejengan bocah wedok sing teges karo lah iku dideleng saka sikile atek do mbok tutupi lho lah apa, Aja do mbok tutupi. Hati-hati lho. Iya. Ayo aja do mbok tutupi. Ngene iki lho potongane bocah wedok sing keset iki ya kaya anis. Kuku atek didawakno. Hati-hati kukum dawa engko kecocrok kaya menyok lho ya. Enjen iki mau satu penampilan dari Dek Sinta, Mak. Lagune apa, Mak, sidane, Mak? Nggih. Iya Mak, lunyu kok Mak kok iso. Yo rasake anak wedok ngene iki le Mak kok iso. Sampeyan kan medun, Mbak. Iya. Nggih, Lak. Nis, kowe medun sik Nis, tak wakeno kowe Nis. Ana lagune lungset, Dok. Turuti Mbake mang Dok sing. Tak kandhani. Sing lemu nyawer lungset mang dhuwit Malaysianan ngene iki aku dak rugi aja kok iso. Rugi piye? Dhuwit 2 ringgit engko tak ijolno maleh. Regane medun. Maju. Biar. Lho, bose. Kowe leh sing medun. Kowe leh jem-jem. Mbok sing medun. Kok iso nang wis tak riasi kok saiki aku mbok ploro lah kok iso. Ya. Wis, lagune apa, Mak? Lagune apa? Tak turuti. Lagune napa, Mbak? Lagune apa iki? Iya, lungset Nis. Kowe medun sik, Nduk. Rono, Nduk. Iki wis dicepaki lap barang. Ayo, Rono. Mbok ajare. Kowe kok iso iki bokongku mbok wek-wek ae ndak lapo ngono Nis. Wis tak turuti. Cekeli yo. Nah, ayo yo cekeli yo. Benda barang abot iki yo. Rene, Nduk. Nah. Satu bang lungset bersama Anissa Olivia. Rene. Piye aku medun. Ayo. Riko abu
janji lan ati ngeliyo Oh ah oh Sepurane dong ison ngelarani Riko langsung jaluk mung siji Riko tetep wangi masih yo iso seono wes Mbak sampun sayang satu apa dua sayang sing Jawa apa sayang apa ngono aku lho mak pangat dipuanjer ning kene rantok balik munggah kok mak piye ngene iki mak iki go mulai aku Go mulai, Mbak. engko esuk dalan ning nggone ngarep Lah kok nek digolek Pak Lalang. Mogol piye? Nek digolek Pak Mogol piye? ya ora apa-apa wis ero nek cetha nek ning kene kok iso angger digo mak pangat yo beres iya lagune sayang spesial Nggih. kagem tuan rumah Mbak Ita ya nyanyi yuk Ayo Ayo Cinta. sayang Ita urung nyanyi ya mau Urung, Mbak. iya wis kono cincing-cincing lah kaya wong tandur dak lah kok iso nah iya sekali-sekali ngono iku barang nah ya Allah sakake le mak anakku bar mandi susu putih-putih mulus-mulus nang dikon ngono cah Bisa, Mbak. nek mboke ngono kulino ning sawah iya ayo nduk munggah nduk nduk iso ayo apa nyawe nek ayo Ju Rene Ju ayo Ju hati-hati lho Ju nek kepleset Ju ya tembang sayang oce reginan Mas iya lah langger umure piro niki alah sayang tak gindeng alah tak embang ya nduk Wedi lho, Mbak. alah iki apa nduk alah tak cilik lho saiki roh dhuwit barang nek dhuwit oleh nyekeli kok diremet nganti sampai tak jabut kok anyile ra umum ya nggih ya alah namanya siapa ini Mbak Dek Siva iki sing disunatno oke sing disunatno sing iki adike mboten nggih adike oke sayang langsung ditancap saat tembang sayang sing nyanyi kon mudun iya sekali-sekali kaya wong manol telo nduk naik turun truk nduk rene Nggih, Mbak. ayo rene nduk iya Mbak Ita mentek Salome alus lho ta rene nduk nyedak cacile alus nduk nek bayine girap-girap ayo rene iya oh cah iki potongane ra iso alus kok Bu mulakno tak wanti-wanti Aja ngono, Mbak. rene iya Sayang, opo kowe krungu cerita hatiku berharap engkau kembali sayang nganti memutih rambutku rapatkan luntur tresnoku wis tak coba ngaliki jeneng masaka atiku sak tenane
yang nyanyi nggih. Double ya, Nduk. Wis, kono joget to, Nduk, Cahayu. Nah, Laris, Mbak. Tak tunggoni, Nduk. Nah. Iya, Waduh. wis. Ning kono lah iki sing rada gesek ning kene. Nyemek-nyemek ngene, Mbak. Wis ora apa-apa. Yuk. Sayang dua New Sonagol. Jumpa, ku harap kau baik selalu, bahagia dirimu walau kau jauh di sana. Ku tahu kau merindukan aku seperti aku kangen kamu. Sayang wis dadi pepesti aku lan sliramu ra bisa nyawiji nanging rasa tresno iki sing ning jero ati ora bakal lali tak jaga tresnamu mring sliramu ra beda tresnamu marang aku tulung rungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak gawe mung kanggo kowe tulung rungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak tulis mung kanggo kowe tak joko tresnaku mring sliramu ra beda tresnamu marang aku. Matur suwun. Oh ah oh Ku tahu kau merindukan aku seperti aku merindumu. sayang wis dadi pepesti aku lan sliramu Piye, Mas? ra bisa nyawiji nanging rasa tresno iki sing ning jero ati ora bakal lali tak jaga tresnaku mring sliramu ra beda tresnamu marang aku tulung rungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak tulis mung kanggo kowe tulung rungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak tulis mung kanggo kowe tak jaga tresnamu mring sliramu ra beda tresnamu Apa? marang aku
Mbak. Nurul ya pernah nyanyi mbok manas go ae kok. Nurul. Nyanyi Nurul, Nurul. Sampun, Mbak. Iya, sampun matur nuwun. Anjing. Kok tak aturi bonus pisan maneh nggih. Nurul ndi nyanyi aja mbok manas go ae kowe Rul. Rene nduk nyanyi. Gelem nyanyi apa ndelik? Rul. Rul. Moh ndelik wonge kok. Wis lagune tak turuti lah, wis tak rono nggih. Wis muga-muga diparingi slamet seger waras sak anak bojone sak keluargane. Muga-muga anggone golek sandang pangan, golek rezeki diparingi luwah-luweh. Insyaallah sok mben nimbali wahyu manggala meneh. Sok mben upama nimbali wahyu manggala neh, anak wedok iki pamane wis dikarepno Joko, kowe mantu. Lho arep aku ya ajek ngene iki ae, aja kuwatir. Aku karo mogol ya ajek ngene iki ae, ra iso tuwek. Layangku tuwek, layangku kematian tak wek-wek wis. Ayo Rul, Nurul, Mbak Nurul rene nyanyi. Wis, nggo kenang-kenangan ning gone dulure dhewe kok sorene. Aku nyanyi, Mbak. Karek kowe milih prasasti apa Gita Cinta? Ora iso nyanyi kok nyanyi. Aku mbok sampeyan 10.000 barang kok iso. Iya, aku mbok nyanyi apa iki prasasti? Yes. Ayo nyanyi Rul, kowe Rul.